Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Para bapak, ibu, sesepuh, bini sepuh, jamaah istighosah lan para alumni Pondok Pesantren Nurul Hidayah ingkang kawula mulyakaken, alhamdulillah sarana rahmat, nikmat, hidayah inayahipun Allah, kula panjenengan sedaya sareng-sareng saged kempal nderekaken ijazah Dzikrul Ghafilin lan tawasul. Lan mugi-mugi sholawat salamipun Allah tetap kalimbahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi'adati ma fi ilmillahi sholatu wa salaman daimatan bidawami mulkillah. Ijazah niki diawali kula sampekno sedikit sejarah. Bile tahun 1977 sedane Mbah Ahmad Naim Tajuddin Purworejo. Bakdane niku kakang kula Kiai Mahfur dijak Gus Ali sampai berminggu-minggu mboten mantuk. Terus kula puruki teng riku, ternyata kula dijak pisan gak iso mulih. Niki sampai berbulan-bulan. Sehingga waktu niku ada salah satu acara bilih jamaah Gus Ali, jamaah Gusmi nderekaken ijazah Dzikrul Ghafilin dateng Jember. Teng riku Ki Ahmad Siddiq matur sejarah berdirine jamaah Dzikrul Ghafilin, berbagai macam alasan. Sehingga Pak Dane Ki Ahmad Siddiq nyambut panjang lebar, dilanjutaken kalian Ki Agus Hamim Jazuli. Ki Agus Hamim Jazuli nyampaikan beberapa hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antarane hadis qudsi ingkang ungelipun kun ma'allah fa illam takun ma'allah kun ma'aman kana ma'allah fa innahu yusiluka ilaih. Niki diterangaken panjang lebar kekalian Gusmi. Bakdane niku Gusmi mengawali bacaan Dzikrul Ghafilin lan tawasul hadiah Fatihah. Diniat dimulai kalian niat sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu taqarrub tawajjuh ilallah bi Fatihati ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il anbiya wal mursalin ulil azmi minar rusul jami'il malaikatil muqarrabin ila hadrati Sayyidina Jibril, Mikail, Israfil, Israel wa hamalatil arsh ila hadrati Nabiullah Ilyas, Nabiullah Khadir, Nabiullah Idris wa bina Adam umina Hawa alaihimu salatu wassalam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Umma ila hadrati Bakri Syafa'ah, Bakril Karamah, Bakril Ulum Istifa'iyah, sahibil qabdatil asliyah, Sayyidina Sayyidis Sadah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati sadatina wa mawalina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati Sayyidina Sultanil Awliya'il Awwali Sayyidi Sababi Ahlil Jannah Sibatil Khairil Bariyah Abi Muhammad Sayyidina Hasan akhihi syahidi Sayyidina Husain Daimah Sayyidina Ali bin Abi Talib Sayyidatina Fatimah Zahra
إلى حضرة سيدنا أويس القرني سيدنا صبر بن برخايا سيدنا العابدين سيد محمد باكر سيد جعفر صادق سيد علي العريضي سيد موسى الكاظم إلى حضرة سيدتنا خديجة الكبرى سيدنا حمزة سيدنا خالد بن والد رضي الله تعالى عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة سيدنا محي الدين أبي محمد سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني إلى حضرة شيخ محمد باء الدين النقشبندي وأبي حميد محمد الغزالي أخيه الصغير شيخ أحمد الغزالي وسيد أبي بكر الشبلي قطب الغوث حبيب عبد الله بن علوي الحداد إلى حضرة شيخ يزيد فوري بن إسحاق البسطامي وسيد محمد حنفي شيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني شيخ جلال الدين السيوطي شيخ زكريا يحيى بن شرف النووي رضي الله تعالى عنهم رضي الله تعالى عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة الشيخ عبد الوهاب شعراني وسيد الشيخ نور الدين السوني شيخ العباس أحمد بن علي البوني وسيد الشيخ إبراهيم بن أدهم وسيد الشيخ إبراهيم الدسوقي وسيد الشيخ العباس شهاب الدين أحمد بن عمر الأنصاري المرسي وسيد الشيخ سعيد بن عبد الكريم البصري وسيد الشيخ حسن البكري وسيد الشيخ عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري وسيد الشيخ زين الدين بن عبد العزيز المالي البراري الفناني شيخ تاج الدين بن عطا الله إلى حضرة الشيخ الحسن السادلي شيخ المواهب السادلي شيخ محي الدين شيخ بيومي شيخ مغربي شيخ علي بن أبي بكر شكرا شيخ علوي شيخ سهروردي شيخ أحمد البدوي شيخ بن العربي شيخ بدر الأدوي شيخ يوسف الأشعري البغدادي شيخ عبد الحميد البغدادي رضي الله تعالى عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة أئمة الأربعة المجتهدين أصحاب المذاهب الأربعة خصوصا إمام محمد بن إدريس الشافعي وسيد شبيب حفصين عمر سهروردي وسيد شبيب مديان وسيد شبيب بن مالك أندلسي وسيد شبيب عبد الله محمد بن سليمان الجازولي وسيد شبيب محي الدين بن عربي وسيدنا الإمران بن حسين إلى حضرة قطب الكبير عبد السلام المسيس Syekh Qutbil Kabir Abdissalam al-Masis ila hadratis radhiyallahu ta'ala anhum Allahumma ali darajatahum fil jannah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة قطب الكبير عبد السلام المسيس وسيد الشيخ الحسن العلي بن عبد الله بن عبد الجبار الشاذلي وسيد الشيخ محمود معروف كراخي وسيد الشيخ الشقطي وسيد الشيخ القاسم إمام جنيد البغدادي
وسيد شاب العباس أحمد البدوي وسيد شاب حسن الرفاعي وسيد شاب عبد الله النعمان وسيد إمام الحسن بن أبي الحسن بن أبي سعيد البصري وسيدة ربيعة العدوية وسيدة عبيدة بنت أبي كلاب رضي الله تعالى عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thumma khususon ila hadrati para guru, para sadah ahli silsilah tarekah qadiriyah naqsabandiyah mujaddadiyah khalidiyah oleh Kanjeng Nabi ngatas dumugi Ahmad Naim Tajuddin Purworejo, para guru, para sadah ahli silsilah tarekah qadiriyah naqsabandiyah oleh Kanjeng Nabi ngatas dumugi Mbah Ramli Tamim Rejoso radhiyallahu taala anhum Allahumma ali darajatahum fil jannah wa nafa'ana bihim bi ulumihim wa ya'udu alaina min barakatihim asrarihim anwarihim ulumihim du'aihim fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma khususan ila hadrati jamil ahya wal amwat min jami'i sholihin min awliya rijalillahil arifin ulama'il amilin qurra'il mukhlasin mufassirin muhaddisin ulama'ir rasyidin khususan syairi ulama awliya fi Jawa Madura bil akhasi jami'i sunan wali songo khususan Sasubakir lan tiyang kali ewu sing dijak berkunjung nang tanah Jawa. Ana sing dijak mule, ana sing netep ana tanah Jawa. Wa ila hadrati jamil wa ila hadrati syairi sadati sufia muhaqqiqin ena makanu min masyariqil ardi ila magharibiha. Allahumma innallaha yajma'una wa iyyahum bi hidayatihim wa yahmina bi imadihim wa miduna bi madadihim wa yaudu alaina min barakatihim asrarihim anwarihim ulumihim du'aihim fid dunya wal akhirah ila hadrati Sayyidil Mustafa Muhammadin al-Mujtaba sallallahu alaihi wasallam ala ma la wa salafus salih lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma khususan ila hadrati Sayyid Jumadil Kubra Troloyo Sayyid Abdul Qahar Sayyid Husain Sayyid Abdul Qadir Sayyid Utsman Al-Mamkur fi Troloyo Sayyid Jumadil Kubra fi Gunung Trogo Kailurang Jogja Sayyid Jumadil Kubra fi Istana Pedak Kediri Mbah Sulaiman Al-Wasil Al-Makiyah Setono Gedong Kediri Mbah Ibrahim Asmara Kondi Palang Tuban Maulana SK Maulana Maghribi Maulana Malik Ibrahim Maulana Maghfur Sayyidah Fatimah Al-Makbur fi Gresik ila hadrati Raden Rahmat Sunan Ampel Mbah Soleh Mbah Son Haji Mbah As'ari Ampel Mbah Mahmudi Sunan Bungkul Mbah Abi Hurairah Kapasan Mbah Ainul Yakin Sunan Giri Mbah Sunan Prapen Giri Mbah Raden Qasim Sunan Derajat Mbah Mahdum Ibrahim Sunan Bonang Maulana Nur Rahmat Maulana Mansur Sendang Dhuwur Paciran Maulana Ahmad bin Karimah Nyai Karimah Kembang Kuning Nyai Fatimah binti Maimun Leran Manyar ila hadrati sedaya para ulama aulia kang dipun syari'aken wonten lingkungane pesareane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah Allahumma li darajatahum fil jannah Allahumma ali darajatahum fil jannah. Kosok wangsulipun ya Allah mugi kula dharep Bapak Ibu sedherek sedaya niki lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turung kita mangke sedaya kersane hasil lan salambere barokah, hasil lan salambere karomai, hasil lan syafaate, hasil lan salambere nur ilmune lan sirine, hasil lan sapendunga pangestune sedaya para wali kasebut bid dunya wal akhirah lahumul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma khususan ila hadrati Mbah Ja'far Shadiq Sunan Kudus, Raden Syahid Sunan Kalijaga, Raden Umar Said Sunan Murya, Badatul Kahfi Imam Hanafi. Iki gurune ibuke Sunan Gunung Jati. Nyai Fatimah Mbah Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Ila hadrati Mbah Raden Fata, Raden Trenggono, Raden Prawoto, Pangeran Benowo, Putri Cempo, Al-Makbur fi Majid Demak. Ila hadrati Mbah Sambudegdo. Iki Demang sing didherekaken Said Abdurrahman. Said Abdurrahman iki putrane Sunan Giri. Mbah Nur Iman putune Sunan Kalijaga. Ila hadrati Mbah Bathara Kathong Ponorogo. Mbah Bathara Kathong niki dereke Mbah Raden Fata, cilike julukane Hasan Husain. Tapi seje jalur. Nek Mbah Bathara Kathong niki ahli kanuragan, ahli hizib, pendekar sing iso numpes brahmacara sing ngrusui kerajaan Demak. Wa ila hadrati Mbah Muhammad Besari Ponorogo, Mbah Anom Besari Caruban, Mbah Mursyad Setono Landean. Mbah Mursyad iki anake Temenggung pertama Surabaya. Temenggung pertama niki putrane Raden Fatah, putrane Raden Qasim Sunan Derajat. Berarti Mbah Mursyad niki putu saking Mbah Sunan Derajat. Mbah Mursyad duwe anak Mbah Anom Besari, Mbah Anom Besari duwe anak Muhammad Besari, turun temurun sing gedekno pondok pesantren Gontor. Nanti pondok pesantren Gontor niki keturunan saking Sunan Derajat. Radhiyallahu taala anhum, radhiyallahu taala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah. Koso wangsulipun ya Allah, mugi kula lan sedherek sedaya bapak ibu lan keluarga kita, anak putu anak turun kita sedaya kersane hasil lan salambare barokah, hasil lan salambare karomai, hasil lan syafaate, hasil lan sambere nur emune lan sirine, hasil lan sapendunga pangestune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati Mbah Sunan Geseng. Sunan Geseng niki makame teng Grabakan Magelang. Santrine Sunan Kalijaga. Dadi mari dikai wiritan, diwirit temenan sampai gak eling dunya, diceluk gak krungu, digawoleki gak ono ilang. Akhire ya apa wong ana nggo alas? Ya diobong ae alase. Begitu alase kobong diurik-urik nggone awu, ternyata meringis. Wonge wis geseng sing pote kari untune tok. Akhire kalian Mbah Sunan Kalijaga didusi. Nah di teng makam Sunan Geseng niku ndukur bukit, teng ndukur bukit niku ana banyu. Enek juglangan ya ambane kira-kira 5 meter mesagi. Digawe ngegum Mbah Sunan Geseng. Lho, ngono wong biyen niku nek wiritan sampai gak eling dunya. Wa ila hadrati Raden Santri Said Abdurrahman Badalhar Barauf Bajagoreksa Manyidewi Marun Al-Makbur fi Gunung Pring. Ila hadrati Padang Arang Jabalkat Sayyid Ali bin Muhammad bin Umar Haryang Kencono Penjalu, Mbah Mukhyi Pamijahan, Mbah Samsudin Kuningan, Mbah Hasanuddin Syekh bin Hasanuddin Banten. Ila hadrati Pangeran Jayakarta Jatinegara niki anake Sunan Banten. Pangeran Jayakarta Habib Husain Ahabsi Luar Batang, Habib Ali bin Abdurrahman Ahdad Kuitang. Ya ila hadrati sedaya para ulama aulia lan dipun sareaken wonten lingkungane besarane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kasawang sulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu sedherek sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salambare barokah,
hasil lan salam bere karomai, hasil lan syafaate, hasil angsal ambere nur emune lan sirine, hasil lan sal pendunga pangestune, sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati Mbah Muqayyum Sindang Laut. Niki critane Gusmi, Mbah Muqayyum kaliyan Mbah Muqayyum niki padha wonge. Nyengit. Dadi nek rono ziarah rono kudu bersih atine. Gak oleh duweni ati sing macem-macem. Niki Mbah Muqayyum Sindang Laut, Ki Hanan Ki Hawi Mbutet Cirebon, Mbah Soleh Darat Semarang, Mbah Mansur Popongan Solo, Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk, Syed Abdurrahman Kuncir, Mbah Ngaliman Ngliman Nganjuk, ila hadrati Mbah Baidawi Mbah Masum Lasem, Mbah Mursad Setono Landean, Mbah Basir Mundir Bantar, Mbah Karim Mbah Manaf Lirboyo, Mbah Ma'ruf Kedunglo, Mbah Mustajib Grubul Prambon. Iki wonge alim tapi wonge malah warat. Dadi kitabe omahe gubuk pinggir tangkis. Nyambut gawe napa nyungkrung. Seluruh ana nggone kali golek pasir. Saking ridhone atine, saking ikhlase. Wong alim lho gak kepingin manfaat ilmune digawe mangan gak. Nyambut gawe ini malah nyungkruh. Niki Mbah Mustajib makame nggo Grubul Prambon. Keeksan Jampes Mbah Tar Mbah Maksum Danul Lawang, Mbah Nawawi Ringen Agung Pare, Mbah Maulana Abdul Qadir Khairi, Mbah Maulana Abdullah Soleh, Mbah Ahmad Herman Aruman, Ki Agus Kamil Jazuli, Ki Ahmad Siddiq, Ki Anis Ibrahim, Ki Yasin Al-Makbufi Tambak. Ila hadrati sedaya para ulama aulia dan dipun syariaken wonten lingkungane pesarane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Basa wangsulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu sedherek sedaya lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salam bare barokah, hasil lan salam bare karomai, hasil lan salam syafaate, hasil salam bare nur emune lan sirine, hasil lan salam pendonga pangestune sedaya para ulama aulia kasebut fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati batoan. Ila hadrati Mbah Jamal batoan. Ila hadrati Mbah Jazuli Ploso Mojo, Habib Muhammad Thohir, Pak Bet Pelomesan, Ratul Jalil Mojo, Mbah Langkir, Mbah Hasan Mimbar, Mbah Abdul Azim, Mbah Mansur Sani, Raden Ajeng Ayu Alap-alap, Pangeran Hadijoyo Ningrat, Al-Makbur fi Majan Tulungagung. Ila hadrati Mbah Dimyati Serengat. Ila hadrati Sultan Agung Joko Tingkir Diponegoro. Ila hadrati Syed Abdul Salam Tambak Beras, Yai Bisri Sansuri Ten Anyar, Kyai Asy'ari Keras Jombang, Yasin Asy'ari Tebu Ireng, Yai Romli Tamim Rejoso. Ila hadrati sedaya para ulama aulia dan dipun syariaken wonten lingkungane pesarane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kuasa wangsulipun ya Allah, mugi kula lan derek-derek sedaya niki lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salam bare barokah, hasil lan salam bare karomai, hasil lan salam syafaate, hasil lan salam bare nur emunan sirine, hasil lan salam pendonga pangestune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa khususan
ila hadrati Mbah Habib Soleh Winongan, iki putrane Sunan Gunung Jati. Ditugasno numpes Brahmacara nang nggone Pesuruan, jenenge Brahmacarae Labuh Geni. Wonge keras, digdaya, kejem. Wa ila hadrati Mbah Said Arif, Mbah Wali Sugro, Syed Abdurrahman, Mbah Soleh, Mbah Embo, Segara Pura Pasuruan, Mbah Jamin Pasar Ngopak Pasuruan, Mbah Mustafa Lekok Pasuruan, Mbah Mustafa Tegal Arum, niki gurune Mbah Ahmad Naim Tajuddin. Mbah Mustafa Kedung Sumur, Mbah Mustafa Candirejo. Ila hadrati sedaya para ulama aulia lan dipun sareaken wonten lingkungane pesareane para ulama aulia sholihin kasebut, wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kasawang sulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu saudara sedaya niki lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salam bare barokah, hasil lan salam bare karomai, hasil lan salam syafaate, hasil lan salam bare nur emune lan sirine, hasil lan saben donga pangestune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma khususan ila hadrati Syed Sulaiman Bedhek Mojo Agung, Pangeran Alip Bedhek Mojo Agung, Syed Ali Al-Asghar Drosemo, ila hadrati Ki Habib Drosemo, ila hadrati Habib Abu Bakar Habib Alwi Al-Makbur fi Masjid Agung Gresik, ila hadrati Pangeran Benowo. Pangeran Benowo niki anake Sunan Mudung, Sunan Mudung anake Raden Trenggono, Raden Trenggono anake Raden Fatah. Lah Pangeran Benowo niki duwe anak dadi Raja Jawa Pangeran Alip. Pangeran Alip duwe anak Kiai Jamaluddin, Kiai Jamaluddin duwe anak wedok dirabi Kiai Hasan Sanusi. Niki tentara saking Banten pasukane Diponegoro. Makame wonten Gayaman. Hasan Sanusi duwe anak wedok jenenge Muati dirabi Mbak Abror Mejerat. Ila hadrati Pangeran Benowo, Benowo Kerajaan Tandes. Ila hadrati Mbah Ilyas Benowo Tandes, Mbah Toyib Masjid Kemayoran, Mbah Sahlan Sidora Nukrian, Mbah Ut Bagorojo Sidoarjo, Mbah Jailani Kanjeng Sang Sidoarjo, Mbah Busere Besaren Gempol, Mbah Badrun Simpang Prambon, Mbah Mukrim Ngimbangan, Mbah Yarsi Seduri, Mbah Tohir Bogok Singosari Malang, Mbah Zaini Gondang Legi Malang, Mbah Doan Batu Malang Banjuko, Mbah Zakaria, Mbah Imam Sujono Gunung Kawi, Mbah Abdul Hamid, Ki Ahmad Husairi bin Siddiq, Ki Ja'far bin Saikhon. Habib Ja'far bin Saikhon iki gurune Kiai Ahmad Husairi, ya gurune Mbah Hamid Pasuruan. Ila hadrati Mbah Busere Besaren Gempol, ila hadrati Mbah Syarif Khoti Jambangil, Syed Abdullah Khatat Bangil, Syayati Kunjara Wesi, Mbah Wali Sokhe Sedati, Mbah Asyari Ngoro, Mbah Abror Mencerat, Mbah Maulana, Mbah Idris, Mbah Ghazali Ketok, ila hadrati Mbah Ji Khalifah Adisono, ila hadrati sedaya para ulama aulia kang dipun sareaken wonten lingkungane pesareane para ulama aulia sholihin kasebut, wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Wasawang sulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu saudara sedaya lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salam bare barokah, hasil lan salam bare karomai, hasil lan syafaate, hasil lan salam bare nur ilmu lan sirine, hasil lan saben donga pangestune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
khususan ila hadrati Ki Ageng Jabung Nyai Ageng Jabung, ila hadrati Ki Ageng Pangkat Nyai Ageng Pangkat, Al Makbur fi Krapyak Pacet, ulama aulia ingkang dipun sareaken wonten puncak Kendali Sodo wonten gangsal makam, ingkang dipun sareaken wonten puncak Penanggungan wonten setunggal makam, kang dipun sareaken wonten Potok Puyang wonten beberapa makam. Ulama aulia ingkang dipun sareaken wonten Jurang Gongso, ingkang dipun sareaken wonten lingkungan Miftahul Ulum Gondang, ingkang dipun sareaken wonten Manting niki Said Marzuki pasukane Diponegoro, ingkang dipun sareaken wonten Manunggal Sekar Gadung, ingkang dipun sareaken wonten Potok Jumleng niki bapake Mbah Khalifah. Bapake Mbah Khalifah niki anake Mbah Busere. Mbah Busere anake Mbah Said Abdurrahman. Said Abdurrahman anake Sayyid Arif Segorapura Pasuruan. Ila hadrati Mbah Ahmad Naim Tajuddin Purwojo, Mbah Said, Mbah Ismail, Mbah Bur, Mbah Sarangan, Mbah Nurmadin, Mbah Koriba. Niki anak putu saking Mbah Khalifah. Mbah Surapunyo, Mbah Said Abdul Salam, Guwa Gembyang, Yai Khalil Purwojo, Yai Makfur Bedakas, Yai Mahfud Tohir Ketok, Yai Bakri Sawahan, Yai Karim Kauman. Ila hadrati ulama aulia ingkang dipun sareaken wonten pocokipun Bedakas, dan dipun sareaken wonten Madur Panjer, dan dipun sareaken wonten Tuwiri. Ila hadrati Mbah Syarif alias Mbah Bendo wonten tengah Bedakas. Mbah Maulana Mbah Idris Ketok. Ila hadrati Mbah Maksun Seraya Delanggu, Mbah Mujenan Mbah Samsian Jatisari, Mbah Surki Awang-Awang Mbah Mendek. Ila hadrati Mbah Ahmad Naim Tajuddin Purwojo. Ila hadrati sedaya para ulama aulia kang dipun sareaken wonten lingkungane besareane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu taala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kasawang sulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu saudara sedaya lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil salam bere barokah, hasil salam bere karomai, hasil salam syafaate, hasil sambere nur emune lan sirine, hasil sal pendonga pangastune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma khususan ila hadrati Habib Soleh Tanggul Jember, Kiai Muhammad Siddiq Condro Jember, Kiai Hasan Bisri Genggong Probolinggo, Mbak Abbas, Kiai Mas Mudaib Datuk Ibrahim, Habib Hadi niki ulama saking Timur Tengah, dakwah mulai Filipina, Kalimantan, Jawa sampai tutuk Bali. Numpak sajadah. Jadi mboten mlaku, mboten numpak pesawat, numpak sajadah. Sedone ana Banyuwangi. Lah, Habib Hadi niki waktu sugenge pokoke matik Habib Hadi niki ngising ditunggoki wong. Ditunggoki diluroni teleke. Teleke Habib Hadi niki dadi emas, royokan. Niku sejarahe Habib Hadi Banyuwangi. Ila hadrati Sayyid Muhammad Arsyad Al-Banjari, Banjaran Martapura, Kalimantan Selatan. Ila hadrati Sayyid Yusuf Kalianget, Sayyid Abdurrahman Bendoro Saud, Sayyid Ahmad Astatinggi Madura, Sayyid Abdullah Pangeran Pulang Jiwa Astatinggi Madura. Ila hadrati Sayyid Abdurrahman Batul Ijin Ketapang, iki dereke Sayyid Abdul Manan. Sayyid Abdul Manan makame wonten Batu Ampar. Mbah Abdul Manan, Mbah Basania, Mbah Samsudin kita Manhuri Batu Ampar. Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Syarifah Ambami Eri Mata Ibu, Mbah Syarifuddin Sayyid Abdullah Nyai Siti Maisaro Bangkalan, Bojok Cendono Tanah Merah Bangkalan, Sayyid Husain Banyusangka Tanjung Bumi Bangkalan, Bojok Naungan Telangu Kalianget. Ila hadrati sedaya para ulama aulia yang dipun sareaken wonten lingkungane besareane para ulama aulia sholihin kasebut wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kasawang sulipun ya Allah,
Mugi kula bapak ibu sedaya lan sedaya keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salembare barokah, hasil lan salembare karomai, hasil lan syafaate, hasil lan salembare nur emune lan sirine, hasil lan saben donga pangestune sedaya para wali kasebut di dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saiki wilayah Bali khususon Habib Ali Bafakih Loloan Barat Bali, Syed Sirajuddin, Syed Abdullah Loloan Timur Bali, Raden Mas Sepuh Pantai Sese Bali, Dewi Khadijah Pemecutan Bali, Syekh Haji Mukmin Datuk Abdullah Pulau Serangan Bali, Habib Ali bin Abu Bakar Hamid Kelungkung Bali, Mbah Nuria Kelungkung Bali. Niki luwih sepuh sedane tahun 1031. Berarti sadurunge ana Wali Songo, sadurunge ana Majapahit niki pun enten gene Bali. Mbah Nuria yamono wis ana wong dakwah Islam nang gone Bali. Wa ila hadrati Ki Ageng Jalil Kiai Mudin Al-Makburfi Desa Santren Kelungkung Bali. Ila hadrati Syed Yusuf Al-Maghribi Habib Ali bin Zainal Abidin Habib Zainal Abidin Karangasem, Habib Umar bin Yusuf Bedugul, Syekh Abdul Qadir Muhammad Singaraja. Ila hadrati Gausi hadaz zaman Imamil Auliya fi hadaz zaman, Sultanil Auliya fi hadaz zaman, wa wakilihim wa awanihim wa imamain wa ya'utad Abdal Aqtab Anjab Sadat Ahbab Syairi ulama aulia Rasulillah ila yaumil qiyamah, khususan Ki Agus Hamim Jazuli, Ki Hamid Pasuruan, Ki Hamid Kajoran, Ki Yusuf bin Muhammad Nyamplungan, Ki Ahmad Siddiq, Ki Majid, Ki Mundir, Ki Munawir Tegal Arum, Bakasan Mangli, Mbah Muslim Puro. Wa ila hadrati ulama aulia para ulama Mojokerto, Ki Ahyat Khalimi, Ki Ismail Gedung Maling, Ki Ismail Jagalan, Ki Nawawi Jagalan, Ki Nawawi Tawangsari, Ki Khalil Simping, Ki Yahdi Mojogeneng, Ki Dimyati Gayaman. Ila hadrati sedaya para ulama aulia kanthi pun syariakan wonten lingkungane pesarane para ulama aulia sholihin kasebut, wa azwajihim auladihim wa dzurriyyatihim ahli baitihim wa usulihim wa furuhim radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma li darajatahum fil jannah, Allahumma li darajatahum fil jannah. Kasawang sulipun ya Allah, mugi kula bapak ibu sedherek sedaya nasta keluarga kita, anak putu anak turun kita mangke sedaya kersane hasil lan salam bare barokah, hasil lan salam bare karomai, hasil lan syafaate, hasil lan sambere nur emune lan sirine, hasil lan saben donga pangestune sedaya para wali kasebut fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuma khususan bab buyut sing babat dusun kita masing-masing. Iki dudu alas didalekno desa enggak. Waktu itu memang zaman peralihan teko Hindu nang Islam. Jadi masyarakatnya akeh sing gak duwe sandaran, gak duwe panganatuan. Sing akeh akhirnya masyarakat itu mujo, gawe cok bakal ngobeng menyan nang gone punden-punden. Lah niki lah tugase wong-wong sing duweni ilmu, baik ilmu batin, ilmu syariat, mlebu nang kampung-kampung niat ngajarno iku. Tantangannya apa? Tantangannya brahmacara ambek demit-demit sing dia biasai disogo, paling ana wong iku gak ana sing nyogo. Nah niki kula jenengan niat tabarukan tasyafuan nang ngene Mbah Buyut sing babat dusun. Wa ila hadrati bapak emak mbah buyut cangga kula panjenengan sedaya. Bapak mak maratuwa mbah buyut cangga saking maratuwa. Sedaya keluarga ahli anak putu suami istri lan derek-derek kita.
Mugi-mugi ya Allah sedaya lantaran barokah pendungane para wali ingkang tasih urip panjenengan tata uripe, panjenengan gampangno nyambut gawene, kersane lancar jembar dalan rezekine, kersane manfaat barokah umure, manfaat barokah rezekine, manfaat barokah ilmune. Benjang-benjang menawi panjenengan kersane akhir sarana husnul khotimah. Semanten ugi ingkang sampun seda, ingkang sampun sumare, kang sampun wangsul wonten alam barzakh, sedaya panjenengan ngapura dosane, panjenengan jembarno alam kubure, panjenengan kebahi rahmat alam kubure. Panjenengan padang alam kubure, dadosaken alam kubure raudhah min riyadil jannah, panjenengan angkat derajate, sedaya golongaken min sulusi ummati Sayyidina Muhammad yadkhulunal jannata bighairi hisab wa ila qada'il hajatina min hawaijid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, sak badane tawasul niki biasane maca istighosa utawa tahlil niku terserah jamaah masing-masing. Ngoten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.